Semoga Mas Manto joget berikut, semoga semuanya joget. Yo. Sengaja ditarik. Sabdo Pandito Ratu. Oh, asli. Dadya ing susu. Mugi Gusti maringi tresnaku ginawa. Ya nyakmit nih. Sabdo Pandito Ratu. Ngetren gunging panuwun kalau sak kanca saking BSE. Ya. BSE campur sari. Monggo pinarang mriki. Monggo Bapak. Pak Parti dan Pak Nardi spesial tentunya buat seluruh panitia juga.
monggo Pak Narti Wanti. Ayo Bunda. Pateni. Nanti ditunggu ya lagunya ya. Janjine sinten Mas? Pak Narti, Pak Parti kejepit ra iso metu. Pak sinten Pak? Ingkang ngagem kopiah kejepit. Pak sapa Mas? Pak Narti, Pak Parti Pak wonten. Parti. Pak Narti. Monggo Pak. Lewat ngajeng niki napa kula sing mriku? Jeneng nek jemput ki. Sik Mas. Sik Mas, alon-alon Mas. Monggo. Teng mriki napa teng mriku? Oh di sini. Ayo Mbak Si. Kok senengane kok sing delik-delik ngene to, Cah. Pak 2000 sik lah, Pak. Nek teng mriki napa teng mriku? Oh teng mriki kok Mas senane delik oh ya. Nggih, ten mriki mboten napa-napa monggo. Jane kowe aku lagatu. monggo Pak Pardi. Alah ya Allah kecer Masya Allah. Eman-eman. Pak Pardi ajeng sedekah mboten? Sedekah. Oh habis ini nggih. Oh nggih. Bapak sampun tasih kathah ngoten lho Pak. Oh tasih. Kok yo ngerti-ngerti niku. Yo cetha mripat tok Mas. Janjane kowe ning ireng manis Pak Pardi.
kumis. Setoran rumiyin monggo Bapak. Nggih. Aduh, Jan. Le wasis gitu. Kok ya 4.000 to, Cak? Jan. Monggo melih bapake mboten setoran. Le ngajari masuk nek iki. Lah nggih no kudu setoran. Wong nggih tenaga kok niki nggian kok. Bareng kuwi madang le. Lah nggih. Abang jalan papisahan dipaksa bablas ki napa? Monggo. Ya ireng manis nggih niki. Napa boleh? Oke, gantos. Oh, Madiun Ngawi. Madiun Ngawi. Napa boleh Bapak? Jenengan? Mano. Abang jalan papisahan dipaksa Madiun Ngawi, Mas. Madiun Ngawi. So, yo.
the sound system. Roro jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalaparan mula kowe dadi wanita Bandung lanang ing jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti gedhe dawa manut sun pundhut garwa jonggrang kabeh mau salakon Tokser ya kowe wanita ora mekakan ora ngerti yen Bandung lanang ing jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti padha waca rara jonggrang manut jonggrang panyuwunmu tak nuruti Dua sembah nuwun Mbak.
saiki atoh papane Ini belum ada lagu, Mas? Sudah. Sudah. Apa nyuwun kumreng sliramu
kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan kowe aja tumak perang iki nganggo terus rampung matur sembah nuwun nggih Kang Mas. Semoga joget. Penutupan Liwong nanti di medley penutupan Liwong.